Saniki nuwun sewu, jaman sakniki niku ana tetembungan gedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Sing jeneng runtang-runtung saben dina wis kaya sedulurke tegel nyuduk saka mburi. Sing jeneng tangga, sing jeneng sedulur we tegel nyengsarake sedulur ming perkara nggayuh supaya iso kasembatan penggayuhe. Iya Bagong. Nuwun sewu. Tur saniki akeh wong ngapus-apus. Sampeyan nek saba teng kawula cilik akeh wong pasar sing kapusan didemek we lali Purwodoksina. Jaluk duwite, jaluk penganggone. Penyawange sing digendam niku kaya dijaluk sedulure, kaya dijaluk kancane. Lah nuwun sewu, sakniki nuwun sewu. Ya nuwun sewu lho niki. Iya. Ya nek iki kresna tenan. Nek udu, ayo. Mangka pustaka Jamus Klimasada wis kebaca diparingke kalih niki, jebul niki mungsuh. Sing kepengin gawe cintrakaning para Pandhawa napa jeneng mboten Pandhawa niku mlebu ngibarate kaya dene sulung mlebu geni iwak kecemplung ing wuwu ora bakal iso urip ning mangkat mesti bakal tekaning pati. Ngoten. Dadi nalendrane ampun sembrono. Dadi ratune kudu nganggo peninggal lahir lan peninggal batin supaya aja gampang diblithuk panjalmaning mungsuh sing nyamudana kaya dene kanca, kaya dene sedulur, kaya dene pepunden. Mula kudu ngati-ati. Sampeyan curiga kali kula ya kena. Bagong ngomong kaya ngono kuwi gek Bagong duwe niat ala karo Puntadewa. Kenging mawon ning sing dadi nyatane boleh dibuktikan. Kula niku asli napa mboten niku boleh dibuktikan. Iya Bagong. Nggih, mula kudu ngati-ati. Ning kula ya ora arep menging sampeyan melarang wong isih murah kok larang. Oh iya lali aku ki omong tak campur-campur soalnya ya urip nang Jakarta 2 dina dadine ya 2 dina ya apa ora. Nonton kula mboten ajeng menging panjenengan maringaken pustaka Jamus Klimasada kalian Prabu Kresna mboten. Monggo niku Purbawasa wonten asta panjenengan. Ning nek kleru le maringke nuwun sewu ana tetembungan kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Ngembet dateng kawilujenganipun para Pandhawa. Ning nek diparingke karo Semar, kula ya ora apa-apa, matur sembah nuwun. Ming hitungane meten. Nek diparingke Sinuwun Darawati pustaka pisah karo para Pandhawa, tegese Pandhawa kelangan pusaka. Pandhawa kelangan kekuatan. Ning nek Semar paring dawuh, Petruk Bagong Pandhawa kon rawuh mrene bareng karo pustaka Jamus Klimasada. Tegese Pandhawa ora pisah karo pustaka Jamus Klimasada. Monggo pun saniki sing apik sing pundi kudu sampeyan iso nemtokke. Nek sampeyan luput gane nemtokke, wah wis tegese sampeyan ratu sing kurang mat nggone ngempake Permana Jati sinuwun. Om Koko Prabu dereng ngantos purna anggen kula nampi sabda tama paduka Kanjeng Koko Prabu menika wonten sowanipun Panakawan mboten pangling Petruk kaliyan Panakawan Bagong ingkang sampun sowan jagat wasisaning Ubatara Wayapura jagat. Nuwun sewu Yayi. Petruk lan Bagong menika kalebet Panakawan paduka Yayi Prabu Darma Kusuma sakadang. Mbok menawi wonten wigatos ing badhe dipun aturaken Petruk kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu. Langkung saestu wonten ngatimbalana menapa wigatosipun Petruk sowan Ngabiyantara. Koko Prabu kasinggihan mekaten Koko Prabu. Mugi lenggah ingkang langkung mrayogi. Inggih Yayi mboten angestaken dawuh. Panakawan Petruk sawise satata ingkang dadi sowanmu ana ing ngarsaning ingsun Panakawan padha kanthi harja sapratamu Panakawan Petruk. Nun amit pasang kaliman tabi tinebina ing lodone dumawahing tawang tuwang sinuwun. Linepatna ing tulak manu. Kula nyuwun pangapunten ing sak kalangkung kathah menawi dinakwa kula menika kirang tata krami, kirang subasita, jernyatanipun kula menika namung batur. Kula menika namung kawula alit. Mila menawi wonten kirangipun kula nyuwun pangapunten. Panakawan ora dadi ngopo. Padha harja sapraptanira tansah pinaringaning kawidadan. Nering sambi kala sowan kula tebih saking Rubeda. Namung kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabdiipun ing Abdi Petruk kunjuk ngersa paduka Gusti kula Sangnata Prabu Darma Kusuma. Petruk kanthong bolong dak tampa.
ora liwat pangestuning Sun Tampanana kula pundi nggo jimat paripin dayana ing kasantosan sinuwun Panakawan Bagong padha kanthi harja sak praptanira Panakawan Nonamet pasang Kalimantabe tinebena ing iladune dumawahing tawang towang sinuwun linepatna ing tulak manuk dumawahing tawang towang pasang Kalimantabe tulak manuk dumawahing tawang towang gong kok mung mubeng wae iki piye to amit pasang Kalimantabe tinebana ing tulak manuk dumawahing tawang towang wis kuwi cukup berkah pangetunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma wilujeng nereng sambi kala sowan kula tebih saking Rubeda iya Bagong kemarang kula ngaturaken sembah sumungkaping pangabekti kula kunjuk kula ndak pundi sarta wis ndak tampa ora liwat pangestuku Tampanana kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan sinuwun Panakawan Petruk padha raja sak praptamu Panakawan Sinuwun Darawati iya Panakawan lho niki wilujeng den bekti kula kunjuk tak tampa pangestuku Tampanana kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan Panakawan Bagong padha raja sak praptamu Sinuwun Kresna iya Bagong wilujeng bekti kula kunjuk nggih sinuwun iya tak tampa pangestuku Tampanana kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan Petruk padha raja sak praptamu Sinuwun Mandura ya wilujeng den bekti kula kunjuk ya pangestuku Tampanana nun inggih sanget anggen kawula dadosaken jimat Bagong padha raja sak praptamu wilujeng Sinuwun Mandura bekti kula kunjuk ya tak tampa lan aku arep ngandani karo kowe ngandani napa kowe iki panakawaning ratu kowe iki panakawaning para Pandhawa mesti wae kowe kulina saba kraton nggih sesuk menenek sowan ngersaning ratu kuwi aja sak penakmu dhewe Yai Prabu Darma Kusuma kuwi sesembahaning kawula sak negara Ngamarta Yai Prabu Darma Kusuma kuwi sesembahaning para kawula luwih-luwih kawula sak jagat kabeh padha nyembah marang Yai Prabu Darma Kusuma lah kok kowe derajat-derajat ratu kok tok jak salaman ora nyembah ki piye oh lali lali piye kene tata upacara kraton ki wis ana Petruk laku dodok apik banget tata krama unggah-ungguh bareng kowe derajat-derajat ora ndodok ora laku sing sak pernahe yen to ngadhep Nalendra kowe mlaku lumrah ratu tok jak salaman Duh nggih nyuwun ngapunten kala wong kedunungan ina lali salah apes lan mati upama ana hukum praja mesti dihukum mergo kowe ora hormat karo ratu walah meng ngono kok dihukum to saiki kok kokean peraturan to rumangsaku wis wong wedok nyambut gawe kliwat wayah dihukum wis bayangno aku iki piye to karepe mongko sesuk bakale mesti malang rekoso kabeh aku ora ngrembug kuwi ngrembug kowe iki tata kramamu ana nggih rasa getak-getak to kula niku ya menungsa padake aja digetak-getak wong niku kedunungan ina lali salah apes lan mati sinuwun Darma Kusuma kula nyuwun pangapunten nggih wau mboten nyembah ora apa-apa Bagong jernyatani sepuh Bagong tinimbangane Darma Kusuma wih rungokke sing ora tak sembah wae ora apa-apa kok kono Gong ora ngono kuwi to Sinuwun Mandura ki ratu iki mbiyen nek ora tak coblos ora dadi ratu dheke dadi ora ngawur sak penake dhewe ora Koko Prabu nggih mbok sampun napa jenengan menika nek ndukani Bagong malah kewirangan senengane kok ndukani karo Bagong menika angel dikandani ya wis ora iso dijarke mawon malah mboten napa-napa lho aku iki wajibe ngandani karo sing ora ngerti tata krama nek ngandani Bagong padha karo ngomongi kupinge kuping manci ora dirungokke nggih niki sok nggo godhog banyu barang ora edan Petruk dalem den slamet kamu wilujeng bekti kula kunjuk ya Petruk Bagong nuwun Ndara slamet kamu wilujeng bekti kula kunjuk nggih Den ya aja clumetan iki ning kraton ku anggere sak gelemmu dhewe tak candhak tak buang jaba mengke kula buange dhewe mawon wah aja sembrono ngene nggih Petruk padha raja wilujeng Ndara Janaka bekti kula nggih Den iya Petruk Bagong padha raja pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula nggih Den iya Bagong Petruk padha slamet
Ndara Kembar wilujeng bekti kula. Iya tak tampa Petruk. Iya tak tampa Petruk. Bagong, slamet Bagong. Ponakan Bagong padha slamet. Wilujeng mengaturipun Ndara Kembar dereng sambi kala sowan kula tebesake rubeda bekti kula nggih Den. Iya. Tak tampa Bagong. Iya Bagong tak tampa. Ponokawan Petruk wonten dawuh sinuwun. Ana wigati apa jeneng para sowan ngabiyantara ning ngarsaning ingsun apa saka karepmu dhewe? Apa diutus dening bapakmu Semar? Kepareng matur ngunjuk ursanipun sinuwun Prabu Darma Kusuma menawi wonten lepat atur kula Diagung Pangasoma kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekul binung teling ron klapa. Iya Petruk. Apurenta ambo bilih wonten lepat kula nggih kula ngunjuk atur sa paduka sanata. Ponokawan Petruk bener nggih. Jar nyatanipun kula menika namung menungsa lumrah, kula menika namung batur mila kula pribadi lan minangka wakilipun adi kula Bagong menawi wonten lepat anggen kula ginakaken tata krami sowan ngabiyantara ngersanipun sinuwun kula nyuwun ing samudra pangaksami. Ora dadi ngopo Ponokawan, mara gage matura. Sepisan kemarang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ndungkap angka kalih estunipun sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus dening Bapak Semar. Diutus dening bapakmu Semar nggih. Lah bapakmu kena ngopo Petruk? Nuwun sewu kula tak crita sawetawis. Mergi nek nganti kula mboten crita nirokke apa ngane Bapak Semar, mengke ndak ana tetembungan undhaking pawarta sudaning titipan. Undhaking pawarta kuwi kepiye? Ngeten. Undhaking pawarta menika upaminipun kidul dusun ana ula gedene sak jempol, mengke kabar tekan tengah dusun wis ana ula gedene sak lengen, mengke kabar tekan lor dusun wis ana kabar ana ula gedene sak kempol. Kasunyatan kalian kabar menika mboten nyata menika sampun limrah. Mila sampun ngantos sak mangke dipun dakwa kula menika ngagengaken kabar menika sinebut undhaking pawarta. Iya Petruk. Sudaning titipan sampun cetha saka dhuwur grojok-grojok tekan ngisor ming tetes. Menika sampun limrah. Mila sampun ngantos kula dipun sebut ginakaken undhaking pawarta sudaning titipan kepareng kula badhe munjuk atur ngersa paduka sanata nirokke Bapak Semar anggenipun maring pangandikan. Ponokawan ora dadi ngopo matur sembah nuwun. Estunipun pun wonten tigang candra menika bapak menika kaya wong lara ning ora lara. Bapak menika kaya wong masuk angin ning jane waras. Ning kula menika bingung, wis ana 3 sasi bapak niku ora tau gelem sari teng jero omah. Le sari nggih ming teng lincak ngarep omah nika, pendak tangi ora adus nggih ming doko-doko teng ngarep omah teng lincak. Ora gelem ngendikan, ora gelem ngomong apa-apa, nek ana tangga teparo liwat manthuk ming diantuki tok, ora uluk salam ora tau diwangsuli. Nah, kanan sing kaya ngoten niku ndadekake kuwatir rasane ati kula, atine gareng kalih Bagong. Tumuli kula cah telu sowan ngersanipun bapak, Pak ejane eneng ngopo? Nek bapak kuwi duwe pepinginan, bapak kuwi duwe kekarepan, bapak ngendika karo anak-anak, mergo anak-anak iki saiki wis mentas kabeh. Nek biyen isih cilik anak-anak iki dikula mentah karo bapak, ning nek anak wis mentas kuwi duwe kewajiban kula mentah karo wong tuwa mergo urip iki cakra manggilingan. Bener Petruk. Mula nek bapak duwe kegayuhan, bapak kuwi duwe penjaluk, ndak aturi paring pangandikan mengko aku gareng karo Bagong tak budidaya. Mituruti apa sing dadi pepinginane wong tuwa. Ah, bareng kula matur ngoten niku bapak terus krekel-krekel. Waune sikile jegang terus medun siji. Unjukan daharan sing dicawiske simbok pinten-pinten dinten ora tau dijaru ora tau diunjuk, terus teh niku diseruput. Terus nglinting udut. Iya, Petruk. Terus paring pangandikan. Petruk, jane aku meneng wae iki aku ora mikir marang kahanan apa jenenge iki kulawargaku, anak-anakku, bojoku ora. Aku ora mikir kahanan karang kadempel, wewengkonku ya ora. Ning kowe ngerti Semar urip ning alam padang kuwi ketoke ming derajate ngaceplik. Ning kewajibanku abot. Mula mbiyen nalika aku ditanting pilih dadi dewa apa dadi titah, aku milih dadi titah. Aku pengen ngleksanakake kewajibanku iki kanthi tuntas. Dadi pamomong, momong para satriya ngateken ati suci pepayung budi rahayu. Wiwit aku momong Sang Marteng jagat Prabu Rama Wijaya nganti pindah saka tlatah Hindu ning Nusa Jawa, aku momong marang leluhure para Pandhawa, sing aku jenak, sing aku tentrem, sing aku ayem ya ming momong para Pandhawa. Wiwit kuncung nganti gelung,
wiwit Jabang nganti Celabrang. Nganti saiki Pandhawa mukti ngawibawa Nyakrawati mbau dendha ning negara Ngamarta. Nganti iso mujudake negara Ngamarta menika sesebutan Gemah Ripah Loh Jinawi Karta Tata Tur Raharja Panjang Punjung Pasir Pawukir. Niku merga nuwun sewu. Peperintahanipun sinuwun menika saestu menomersatukan kawula. Iya Petruk, nggih. Menomersatukan ki apa? Mbok yo lali aku. Dinomer setunggalaken ngoten lho. Panjenengan menika menomer setunggalaken para kawula. Kabetahan panjenengan menika dipun wingkingaken, kabetanipun para kawula menika dipun utamekaken. Menika ndadosaken negari menika Panjang Punjung Pasir Pawukir Loh Jinawi. Bapak niku seneng. Aku seneng momong para Pandhawa iso mujudake negara ingkang adil makmur warata tias bagya mulya. Kuwi taun kepungkur. Ning saiki kok beda ya, Tru? Beda pripun, Pak? Ngamarta katone wis ora tentrem. Ngamarta katone wis ora ayem, ngamarta katone wis ora adem. Menyang endi-endi papan padha bentak sirah, menyang endi-endi kon padha gejegan, adoh saka rembug bedamen sing diutamake amung ngokol ning akale didokok mburi. Ngoten menika. Sawangen ming perkara dhuwit sithik wae nganti ana sing tegel mateni sedulur, perkara sithik wae ana sing tegel mateni kanca. Tegese kawula Ngamarta kuwi krisis moral. Krisis moral. Rasa kamanungsanipun sampun ical. Ingkang dipun bujung namung suwarganing raga ketekan sing digayuh ora mawas ngidak-idak karo sedulure, ora mawas ngidak-idak karo tangga teparo lan kanca rowange. Lah nek kahanan kaya ngene iki negara Ngamarta iki ora suwe meneh bakal remuk bubuk dadi rempon, Tru. Monggo nek nganti Ngamarta iki engko remuk bubuk dadi rempon, sing disalahke dudu sapa-sapa. Nomor 1 sing disalahke Semar. Merga Semar ora iso mranata marang sagung kawula negara Ngamarta, Semar ora iso nuntun marang para Pandhawa minangka dadi pengayoman ingkang tresna asih marang kawulane. Ngoten niku. Bapak ngoten niku ulin ngendika wonten karo nangis. Bapakmu karo nangis. Nggih. Lah bareng ngoten terus ngendika melih. Mula kowe nyawanga, Tru. Aja nganti wong Ngamarta ning kawula Karang Kadempel wae sawangen. Papan-papan panembah ora padha diparani, papan-papan pasinaon ora padha diparani, sing dipapani parani papan-papan maksiat. Ngegungake kemaremaning raga ning ora gagas marang kemaremaning batin. Ngoten niku. Iki negara nek tak nengke wae mesti bakal rusak. Negara nek tak nengke wae mesti bakal remuk. Mula aku pengin duwe gegayuhan ya kuwi mbangun kayangan. Lah kula kaget. Semar kok mbangun kayangan niku Semar niku gablek apa Sobi? Wong Semar niku nuwun sewu urip mawon ketayalan mangan ping 3 sing wis apik banget biasane nggih ping pindho. Iya pono kawan. Nggih. Dereng nganti kula matur kesanipun Bapak Semar, Semar anu napa jenipun? Semar pun paring pangandikan. Petro, kowe kaget aku muni arep bangun kayangan. Aja kaget. Aku mbangun panganganku ora mbangun papan sing magrong-magrong, papan sing dumadi saka jamrut hergeni Mas Mutiara sing embane kaya kayangan ora. Ning sing tak bangun ki kayangan, tegese kayangan ki sanepa supaya wong urip ning negara Ngamarta ki embane mapan ana ing kayangan. Kayangan ki adoh saka diya dinya, adoh saka rasan rinasanan, anane amung urip tentrem sayuk rukun tetunggalan cipta rasa karsa lan karyane. Manunggal tetunggalan ngangkat karyaning praja kuwi urip ning kayangan anane nikmat tentrem ayem rukun mriku uripipun tiyang wonten kayangan. Mula aku pengin mujudake kawula kuwi uripe mbane ana ing kayangan. Mula pengin bangun moraling para kawula. Wah ngoten niku terus kula jenggelek. Lah terus syaraté napa Pak? Niku gegayuhan luhur. Nek Bapak paring dawuh kaya ngoten kula mboten ajeng meneng mawon ning kula arep sak biyantu karo Bapak. Kowe sowana ning Ngamarta. Ndaramu Pandhawa 5 aturana tedhak ning Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Miyang Jimat Klimasada. Apa to sababe aku dawuh kowe supaya ndaramu tedhak ning Karang Kadempel? Merga ngene, Tru. Kawula ora butuh dhuwit. Kawula ora butuh disoki brana picis. Kawula iki ora butuh disoki bondo donya, mboten. Ning kawula iki butuh dicedhaki atine. Dicedhaki rasane.
nek panjenengan Ndara Werkudara Ndara Janaka niku tansah caket nyaketi para kawula niku mboten sah dikon kawula rumangsa digatekke niku mesti bakal gumregah sengkut gumregut mbangun praja mujudake negara ingkang adil makmur warata tias bagya mulya. Cekap semanten atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaten mawon panjenengan kersa rawuh teng Karang Kadempel matur nuwun. Dene mboten kula nyuwun dasar-dasaripun menapa lan kanthi pawadan menapa panjenengan boten kersa diaturi rawuh wonten Karang Kadempel dening bapak mongko gegayane bapak niku luhur gegayane bapak niku apik. Iya Petruk nggih ning gandeng Pandhawa kuwi dudu aku tok ratu kok ngendikane dudu aku tok kuwi piye ya mergo aku guneman karo Panakawan. Tata basaku ya kudu padha karo kowe Petruk aja bedak-bedake ingsun ratu sira kawula. Cocok niku seneng kula. Ngoten. Terus Pandhawa kuwi 5 Werkudara Janaka lan kembar aku tak nanting kadang-kadangku ya Petruk. Nggih kula sumanggaken. Werkudara piye? Mangkat. Kula sandhataku ki anggurum tanpa guna. Gegayuhane Semar becik ora mujudake kaperluane pribadi ning kapurane negara. Mulayu, Petruk, nun kandha bapakmu yen kanggo Prabeya, Semar aja ngetokke Prabeya. Jodipati sing bakal ngetokke Prabeya. Alhamdulillah. Masuk satu proposal. Petruk semono uga Madukara ora bakal wegah. Aku bakal bantu karo bapakmu. Petruk kantong bolong semono uga aku bakal bantu karo bapakmu. Petruk yen perlu kasatriyanku digadekke dhisik ora apa-apa. Dinggo ragat bapakmu. Bapakmu gegayane luhur Petruk. Matur nuwun Gong, krungu dhewe Gong. Wah, sukses kowe. Aku engko usulno bapak ya. Usulke apa? Aku dadi bendahara. Anggere muni dana mengalir kok njur bendahara ora. Sapa sing jujur anake bapak iki kejaba ming aku? Wo. Gareng wingi bar di parani polisi. Lho. Ngopo? Nilepke dit RT. Halo. Kowe ya ngono. Saiki sapa sing ngaku? Semar ki paling percaya ming karo aku wis to aku kok dadake bendahara. Iya siap rasa kuwatir. Petruk dalem. Nanging ewuh kaya rasaku. Sebabipun yen aku inggih mengko budal marang Karang Kadempel banjur kaya ngopo penggaling Koko Prabu Ndarawati. Lho, sebabipun Koko Prabu Rawuh ning Praja Ngamarta uga mbutuhake pusaka Ngamarta. Pusaka napa? Pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada. Terus mula ewuh kaya pangrasaning sun kudu kepiye nggonku bakal nengahi perkara iki jer rawuhe dhisik Koko Prabu Ndarawati tinimbangane Petruk. Mboten sebabipun kok Sinu Ndarawati nyuwun pusaka menika menapa? Negara Ndarawati ketaman pegebluk akeh kawula ingkang sore lara esuk ketiwasan esuk lara sore nandhang pralaya. Mongko bisane waluya kudu ditumbalan pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada Petruk. Waduh. Lah mongko rawuhe dhisik nata Ndarawati tinimbang kula. Iya Petruk mongko pranatan Ngamarta. Sapa sing dhisik didhisikake, sapa ingkang mburi ya tiba mburi. Ora mawas kuwi sanak kadang utawa kula warga dhewe yen pancen tiba mburi ya kudu entuk mburi. Ingkang dhisik nadyan para kawula ya kudu didhisikake Panakawan. Waduh, Gong. Kacau iki. Kacau piye? Ora sida entuk dana. Loh. Ana apa? Perlu diurus lho tra iki. Kose ora sabar. Sabar piye ana apa? Awak dhewe sowan kalah dhisik. Kalah dhisik karo sapa? Sinuwun Ndarawati. Mergane Sinuwun Ndarawati ya nyilih pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada. Kok iso sebab arep ngapa? Ndarawati ketaman pegebluk, Gong. Isane Waluya Nirmala Temajati, Jati Temah Mulya. Nek Ndarawati tinumbalan pustaka Jamus Kelima Sada, mongko Sinuwun Ndarawati wis kebajut nembung. Awak dhewe nembung tiba keri. Sing keri tiba keri, sing dhisik tiba dhisik kuwi pernatan negara Ngamarta. Ora iso nek carane ngono kuwi. Kowe aja ngowahi pernatan. Kene tak rembuke. Kowe wong bodho kowe mundur. Gong ora gawe masalah. Masalah piye? Iki ki mung arep ngrembug kok masalah. Ke belakang. Iya. Ora tak urus ora.
Nuwun sewu sinuwun. Sinuwun. Oh iya kleru sinuwun. Iya piye Bagong? Nuwun sewu, kula ganti Petruk. Merga Petruk mboten iso ngrembug perkara napa sing mangendikake. Iya Bagong. Nggih. Kula nuwun sewu lho menawi wonten cewek ngatur duna dungkaping tanduk kiranging tata krami kula nyuwun pangapunten. Ora dadi ngopo? Panggen kula munjuk atur. Ora dadi ngopo Pik Bagong? Nggih. Nuwun sewu, Sinuwun Darawati rawuh mriki ajeng napa? Nyuwun ngampil pusaka Jamus Kelima Sada. Dingge napa? Dinggo tumbal wadaling praja ing Darawati. Kosek tekan semanten mawon kula tak matur. Iya Bagong. Pusaka Jamus Kelima Sada niku kagungane sapa? Kagunganing para Pandhawa. Dudu, salah. Kok salah piye? Sing duweni pustaka Jamus Kelima Sada menika para Pandhawa lan para kawula negara Ngamarta. Apa? Apa ta? Kuwalik ya, kuwalik. Apa ta sebabe kok darbeking para kawula amargi kawula niku ya uripe gumantung karo pustaka Jamus Kelima Sada. Pandhawa ya sugenge dumantung karo pustaka Jamus Kelima Sada. Ha niki saniki nun sewu, rembuke enten riki niki perlu dipetung, perlu diglejah. Ngono iki lho, Truk, nek matur ki sero. Iya. Mbah bener mbah luput sero. Iya iya, Gong. Heeh. Ha, kula ajeng nyuwun prisa. Piye? Piye Bagong? Kok sik lagi mikir. Nuwun sewu, jagat menika negari menika kathah. Ngamarta, nggih to? Iya. Ngastina, Darawati, Mandura, Kumbina, Wirata, Lesanpura, Pancala lan sak piturutipun menika kathah nalendra-nalendra sami lenggah. Iya Bagong. Nggih. Terus sing disebut pagebluk menika panjenengan ngertos mboten? Pagebluk kuwi welaking Jawata. Ha nggih. Apa to sebabe dewa ndawahake pagebluk? Pagebluk menika tiba teng papan sing wis pancen ora iso didandani uripe menungsane. Menungsane wegah napa warah nampik pitutur becik kon ngibadah ora gelem tumindake sarwa maksiat. Monggo dielekke bola-bali ora gugu niku Gusti mesti paring pagebluk dateng papan niku supaya uripe menungsa do eling karo sing gawe urip. Dadi nek pagebluk niku tiba teng papan sing apik, sing menungsane apik, kawulane becik niku mustahil. Iya Bagong. Nggih. Sakniki kula tak takon, niki alon-alon lik rembug mendho cetha. Iya. Negara sing ketunggon dewa ngene sapa? Hei, Ratu kok dihe. oh iya lali. Gong ora ngajar. Ratu kok dihe piye to? Ah kaya jagongane ngangkringan rasane. Ngawur ora. Negara sing ketunggon dewa sinten? Darawati. Cocok. Sapa ta sing ora tepung karo Prabu Sri Bathara Kresna? Prabu Sri Bathara Kresna menika nalendra titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Sapa ta Wisnu? Wisnu menika dewa tukang nentremke jagat. Tukang andum kabagyan menika Bathara Wisnu. Lah saniki pertanyaan. Pertanyaannya, negara sing ketunggon dewa kok ketaman pagebluk menika nuwun sewu. Apakah mungkin? Napa iso kelakon? Turta nuwun sewu, pustaka Jamus Kelima Sada ajeng dibeta teng negara Darawati, tembunge dinggo tumbal. Nggo tumbal niku dinapake, niku dipendhem kaya ndas kebon nika. Nek pustaka Jamus Kelima Sada niku dinggo tumbal teng negara Darawati, ateges pustaka Jamus ora bali meneh teng negara Ngamarta. Panjenengan kelangan pusaka, wong sing ora seneng karo para Pandhawa, ajeng gawe cintrakaning para Pandhawa, angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Nggih mboten? Iya Bagong. Nah, mula kudu dipikir tekan semonten. Ampun grusah-grusu. Lah sing kedua, iya. Isih ana. Tesih niku nek gelem ngomong, ampun tekanku setengah loro. Ning kula cupliki sithik-sithik mawon. Saniki nuwun sewu, jaman sakniki niku ana tetembungan gedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti.
Sing jeneng runtang-runtung saben dina wis kaya sedulurke tegel nyuduk saka mburi. Sing jeneng tangga, sing jeneng sedulur we tegel nyengsarake sedulur ming perkara gayuh supaya iso kasembatan penggayuhe. Iya Bagong. Nuwun sewu. Tur saniki akeh wong ngapus-apus. Sampeyan nek saba teng kawula cilik akeh wong pasar sing kapusan didemek we lali Purwodoksina. Jaluk duwite, jaluk penganggone. Penyawange sing digendam niku kaya dijaluk sedulure, kaya dijaluk kancane. Lah nuwun sewu, sakniki nuwun sewu. Ya nuwun sewu lho niki. Iya. Ya nek iki Kresna tenan. Nek udu, ayo. Mangka pustaka Jamus Klimasada wis kebaca diparingke kalih niki, jebul niki mungsuh sing kepengin gawe cintrakaning para Pandhawa. Napa jeneng mboten Pandhawa niku mlebu ngibarate kaya dene sulung mlebu geni, iwak kecemplung ing wuwu ora bakal iso urip ning mangkat mesti bakal tekan ing pati. Ngoten. Dadi nalendrane ampun sembrono. Dadi ratune kudu nganggo peninggal lahir lan peninggal batin supaya aja gampang diblithuk panjalmaning mungsuh sing nyamudana kaya dene kanca, kaya dene sedulur, kaya dene pepunden. Mula kudu ngati-ati. Sampeyan curiga kali kula ya kena. Bagong ngomong kaya ngono kuwi gek Bagong duwe niat ala karo Puntadewa. Kenging mawon ning sing dadi nyatane boleh dibuktikan. Kula niku asli napa mboten niku boleh dibuktikan. Iya Bagong. Nggih, mula kudu ngati-ati. Ning kula ya ora arep menging sampeyan melarang wong isih murah kok larang. Oh iya lali aku ki ngomong tak campur-campur soalnya ya urip nang Jakarta 2 dina dadine ya 2 dina ya apa ora. Nonton kula mboten ajeng menging panjenengan maringaken pustaka Jamus Klimasada kalian Prabu Kresna mboten. Monggo niku Purbawasa wonten asta panjenengan. Ning nek kleru le maringke nuwun sewu ana tetembungan kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Ngembet dhateng kawilujenganipun para Pandhawa. Ning nek diparingke karo Semar, kula ya ora apa-apa, matur sembah nuwun. Ming hitungane meten. Nek diparingke Sinuwun Darawati pustaka pisah karo para Pandhawa, tegese Pandhawa kelangan pusaka. Pandhawa kelangan kekuatan. Ning nek Semar paring dawuh Petruk Bagong Pandhawa kon rawuh mrene bareng karo pustaka Jamus Klimasada. Tegese Pandhawa ora pisah karo pustaka Jamus Klimasada. Monggo pun saniki sing apik sing pundi kudu sampeyan iso nemtokke. Nek sampeyan luput gane nemtokke, wah wis tegese sampeyan ratu sing kurang mat nggone ngempake permana jati sinuwun. Semaring jajalan syukur taring bawune iblis lanat. Wah, Bagong. Pono kawan Bagong. Nyerwete suaramu kaya bedet semono bapak Tegalan. Ndrawili kaya grojokan. Kowe ngias karo Ratu Ndrawati kowe kadange taruna nata mandura Prabu Baladewa. Truk, gentenan truk. Kandangi sisan. Mah, kowe nek karo wong padu ya umah. Gentenan wis. Engko nek sing dibutuhke kowe ora ya kowe ngewangi aku ora aku adimu. Ya sabar aku dunek-unekke to. Aku le omong ngawur kok ya. Kowe le ngomong ki nyocok penggaling para pepunden, nyocok penggaling para nalendra. Ana ora ngono ndak mengko ora rampung-rampung perkarane wis gak diwangsuli. Nyuwun pangapunten wonten dawuh sinuwun. Aku butuh karo Bagong. Omong nek aku lagi males. Nyuwun sewu. Bagong kalih kula sami mawon. Bagong kalih Petrus sami mawon. Ming kula menika wau mboten tegel matur, sing tegel Bagong ya kula aturke karo Bagong. Dadi wis pancen tok ajang yen to apa kang diaturke Bagong mau, sayekti pancen wis tok gonta saka kadohan. Nggih, mboten ajeng kula selaki. Petrus, nun. Kowe nyias karo Ratu Ndrawati. Kowe ngilani karo Ratu Ndrawati. Kowe padha karo ngino karo Ratu Ndrawati kowe ngerti ora? Kresna kuwi sapa? Lho piye to iki? Ayo apal wong kula nderekke Sinuwun Ndrawati niku biyen kok takon Kresna kuwi sapa? Kresna ya Kresna. Kresna karo aku ki apane? Panjenengan kadange werda. Mula aja nganti ngawu gawar-gawur. Bagong kae dielikke. Bagong kae dielikke cangkeme kon ora watun jeplak. Ing atase kawula sampeyan dhewe ngono karo Ratu Ndrawati.
Padha karo ngino karo Ratu Mantura Prabu Baladewa. Nuwun sewu, Bagong niku adhiku. Sampeyan mbelani adine, kula yo mbelani adhiku. Pun padha. Dadi nek sampeyan ajeng nyeneni karo Bagong mangseneni Petruk. Mangseneni Ponokawan Petruk. Ing atase adimu ki Ponokawan Gedibal 17 wong elek nyolong mripat mung kere. Kok wani nyenyam marang asmane Kyai Prabu Kresna. Nuwun sewu to Den, mbok nek ngendikane sing penak. Kula ki wis do ngerti rasa temang ngendikake seru-seru. Bagong ki wong kene Gedibal 17 wong elek nyolong mripat mung batur. Piyai semanten iki wis prisa kabeh. Kula niku mung batur, Bakaya batur, Gareng batur, Semar batur. Ning nek omongan niku sing penak. Ora usah dicolok-colokke teng mripat to. Mengko nek sampean muni kaya ngoten niku nek nganti kula wani pripun? Lho, kowe arep wani karo Baladewa? Nuwun sewu. Sing jeneng cacing menika dipidak menungso ngolet niku ora ngrasake lara, ning butuh malas karo sing midak. Mula nek nganti Petruk niku duwe perasaan mang cocok terus rasane Petruk. Nek nganti kula nesu nuwun pangapunten. Bagus, bagus yen pancen arep nesu nesu. Malah kuwi sing tak ajab. Yen pancen arep nesu-nesu, gawes ngadeg jejeg karo Baladewa. Truk. Ayo. Wis ditantang kaya ngono meneng wae payah wae. Ngadeg truk. Ya. Bagus ngono kuwi. Wah, yen no pancen wis tok ajangi jembar. Niatmu pancen wis gembleng. Yen tok karo wani karo Nata Mantura Prabu Baladewa. Sing marai dudu kula, ning sampeyan sing utak-atik karo arasane Petruk. Sampeyan ajeng napa? Petruk, nuwun. Mumpung durung dadi korban ana ing negara Kang Marta. Durung murka kamurkaning Baladewa saiki kowe bali. Nuwun. Kowe bali. Bali pripun? Bali ning Karangkadempel. Kandha karo bapakmu. Kandha karo bapakmu. Bapakmu kon ngilo karo gicoke. Bapakmu kon ngilo karo cengle. Ing atase derajatning Ponokawan meng Semar kere. Wong ora duwe karep bangun kayangan. Kok arep bangun kayangan ki sing dienggo ragat apa? Bapakmu iki gablek apa? Oh iki dadi masalah lho, Mas. Iki dadi masalah lho nek omonganmu kaya ngono iki dadi masalah. Ya, Kom? Heeh. Semangkean kowe. Bapakku dunek-unekke, Tru. Wani, Tru? Ha iya. Bapakku metu ngomahe jekoki kirik-kirike tak beleh kok. Bagong ora tak kirimke kowe lho, Tru. Wah, masem iki. Dosa kok ngejak-jak kancane ora. Nek sampean ngunek-unekke bapak kula ora trima. Nek sampean ngunekke kula Petruk wong Gedibal, Petruk wong kere, Petruk niku wong ora duwe, monggo tak akoni. Tur dasare niku nyata. Nek sampean ngunek-unekke bapak niki wis nanting karo atine Petruk, kula kudu wani karo Prabu Baladewa. Bener bapak niku wong sekeng, bener bapak niku wong ora duwene rasa mang biya warake teng endi-endi ngenten iki. Rasa bengak-bengok nek bapak Semar niku kere, rasa bengak-bengok bapak Semar niku wong ora duwe. Kabeh wis do prisa bapak Semar niku Ponokawan. Ning nuwun sewu, derajatmu karo derajate bapak iki dhuwur bapak bol. Lho. Bol piye? Ah jenengmu sapa? Tundang bol kok ora gelem. Baladewa ku nek ngundang bol ngono. Heeh, abing. Wis. Jijiki kok ora. Kowe marahi kok rumane. Dhuwur bapak derajate tak kandhani. Bapak niku nek gelem urip teng kayangan, bapak niku dewa, nika Sang Hyang Bathara Ismaya. Lho. Kae iki Bathara Ismaya, kae kakangne Bathara Guru. Rungokke, ora ketap-ketip. Kae kakangne Bathara Guru. Aku nek dolan nang kayangan ki nek nyeluk Bathara Guru, Om ya, Tru. Heeh. Rumangsane padake. Berarti nek nyeluk Betari Durga, Lek. Lek cengkulmu ora. Ming bapak niku gandrung karo katentreman, gandrung karo karahayun, gandrung karo karukunan wekasan bapak purun mudhun wonten ing jagat. Terus saniki nek kula gelem malik lelakon sampeyan, kowe kok ngunekke bapak-bapak ki wong sekeng, bapak ki wong Gedibal 17 wong elek nyolok mripat. Nuwun sewu. Saiki kowe iki sapa to? Hah? Kowe iki sapa, Mas? Mbok aja kumalungkung, aja songaran. Aja dupe sampeyan niku nganggo mekutha, aja dupe sampeyan niku nganggo seragam sing apik. Aja dupe sampeyan niku nganggo bintang ning pundak. Ning jane derajatmu karo derajat kula niku teng ngarepe sing gawe urip niku padha menungsane. Gayeng iki. Terus, Truk, mumpung kono ora iso omong, terus, Truk. Jejeli terus, Truk. Lah kok sampean kok nek karo bapak kaya ngono kuwi. Nek bapak gelem dadi wong mukti niku, bapak niku dadi dewa. Tur sampean kok kaya ngono to sifate, Den?
Kok sampean kok dadi kaya ngono sipate? Kula ora nyangka lho Prabu Baladewa kok mentala ngunekke bapak gedhe bal. Kere, ponokawan. Batur. Gusti nyuwun pangapura paringana sadar piyai siji iki. Sampeyan prisa mboten ndek nyalon dadi ratu mbiyen sampeyan sobo tenggene bapak kon dadi tim sukses. Krasa mboten? Krasa ora sampeyan? Semar, aku tulung ngono. Nek aku dadi Ratu Mandura kene sok tak aspal, kene sok tak nehi pos ronda. Saiki ndi nyatane? Heh? Wangsulan. Aduh, keseron, Gong. Cangkeme gedhe keseron ora. Tak polke volumene iki. Wen mangkel aku. Nek dadi Nalendra ki sing dadi pengayom, nek dadi Nalendra iku dadi sing ngayomi, sing mangku karo para kawula aja adigang adiguna. Sampeyan ora awet nek dadi ratu nek carane kaya ngoten niku. Sampeyan ora awet nek dadi Nalendra carane kaya ngoten niku. Kudu tresna asih marang kawulane. Mergo sampeyan dadi ratu niku kewajiban paring kabagyan dhateng para kawula, mboten kawula menika mang dadekke pancatan sirahe nggo lenggah teng kursi niku mboten. Ning mang junjung derajate para kawula. Nek sampean kepengin diajeni rumangsa dadi ratu niku apa werdine Sang Prabu kula tak takon. Dar wae. Terus ora iso omongan to Sandra. Ketap-ketip gleleng padake Petro S2 ya, Tru. Heeh. Beton untumu. Lho, untumu ngendi? Universitas Tugu Muda ora untumu. Sak penakmu dhewe ora. Dadi pengayom sing apik. Apa werdine Sang Prabu? Sang Prabu niku nek basa Kawi tegese pelayan, tegese niku nglayani masyarakat. Ora sampean duwe derajat, duwe pangkat terus karo sapa-sapa. Sia-sia sing sumeh, sing senyum. Lho, sumeh niku kebak barokah. Sampean sapa-sapa? Sale. Aja dene. Sing ora ono disangar-sangarke men kabeh wedi, nek wedi terus dindak sirahe sak penake dhewe. Ora apik carane kaya ngono. Wah, iblis lanat. Malah ngino karo Nata Madura Prabu Baladewa. Petruk. Nun. Tak gawe sayembara. Sayembara napa? Sapa sing cilik gedene iso ngungkul kadhetane Baladewa? Menang kaya pustaka Jamus Miang Jimat Lima Soto. Pripun niku? Kecepeten kula radong. Ora paham. Kowe ngerti apa? Lho. Soe ngono Petruk, ngonamu cilik, ngonaku gedhe. Ngawur. Nggonamu cilik nggonaku gedhe ra. Sapa sing cilik gedene saka kadhetane Baladewa? Menang bayang pustaka Jamus Lima Soto. Nuwun sewu, kula mboten marahi. Ning nek Petruk ditantang, kula karo sapa-sapa ora wedi waton pathokan kula bener. Metu japa? Ayo, metu japa kula tandangi lho. Wah, kuku karepe dhewe karo. Bagong kok ora metu. Metu kok dipaksa. Aman metu karepe dhewe to. Iya, Bagong. Niki kan digandang wis dadi kriwikan, dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Petruk wis entuk mungsuh Prabu Baladewa. Mosok kula kon nganggur? Kula ne wanti nganggur, kudu nyambut gawe. Tegese piye? Petruk perang kula ya kudu perang. Petruk mungsuh Baladewa. Baladewa kakangne Kresna. Petruk kakangne Bagong. Kakang mungsuh kakang, adi mungsuh adi. Bagong aja edan. Koko Prabu Ndarawati kuwi ratu. Wis ora peduli, pokoke gawe kisra. Nek sinuwun Puntadewa ora kersa rawuh ning Karang Kajembel. Wis pokoke rawe-rawe rantas malang-malang putung. Ngamarta tak gawe banjir bandang. Banjir getih. Medeni no. Sing lumrah-lumrah wae. Kaya gawe kisra kabeh pokoke. Yen ngono kowe nantang karo Sinuwun Ndarawati. Nek pancen kono wani apa boleh buat. Oh, kono Petruk karo Baladewa, aku karo Sinuwun Ndarawati. Bagong, Nun. kowe nantang aku apa piye? Lah nek pancen kowe wani? Aku ki ratu kok ora tok basani. Ya meneng kowe iso marahi masalah kok. Lho, masalahe apa? Perkarane apa? Sampeyan kok dadak nyilih pustaka Jamus Lima Soto?
Niku sing marai dadi perkara. Lah mergo negaraku iki taman pegeblok. Mokal kelakone. Sampeyan niku dewa lho. Sampeyan niku dewa. Aku iso negara Ndarawati ke taman pegeblok. Kudune sing ke taman pegeblok niku saora-orane nek sik sambat ke taman pegeblok niku Ratu Ngastina, Prabu Duryudana. Itu bisa dipercaya. Mergo Prabu Duryudana niku wantahe angkara budine Candala. Nek Ratu Ndarawati sambat negarane ke taman pegeblok niku akeh sing mencep mergo ora percaya. Lah terus nek ora percaya piye? Sampeyan bali. Lho. Bali piye? Ora usah njaluk pustaka Jamus Lima Sada. Mengke kula kei pustaka apa ya sing gentine pustaka Jamus Lima Sada. Ora sembrono, aku tetep bakal njaluk. Nek ngono iki kriwikan dadi grojogan. Tegese piye? Tegese Petra musuh Baladewa, Bagong musuh Kresna. Kowe lah dalah. Wani tenan karo aku. Iki meng getokan lho. Manjur-jur mendelik mah. Lah jare kowe nantang karo aku. Ha upama gelut kira-kira menang sapa? Menang aku, rung karuan. Aku ya menangan lho. Ning sok uri lho. Menangan kok uri kok dipeng-pengke ora. Menang aku, mergane aku duwe pusaka. Pusakamu apa? Senjata cakra aku ya duwe. Lho, arep takon apa? Kesawa panah kesawa aku ya duwe. Aku iso malik buta gedhe banget kuwi sing nang pinggir kuwi. Endi? Kuwi. Wah, gedhe tenan kuwi. Nek musuh aku ya dadi kuwi barang. Lho, nek perlu dadi kuwi tak idak modar kowe. Oh ya wis tak sedawe wis. Wis tengok sing sekeca. Iya. Pun sinuwun mboten sida perang. Lho. Kok ora sida perang? Ah kene malik gedhe barang nggon aku tak kon gedhe angel ora jamak-jamak. Penyakit tenan kok. Kapak-kapake ya. Enggak bisa. Asem kok. Ya wis diterima apa anane. Yasa drehi wae. Nggo ngapa? Nggo ngubengke ngono. Aneh-aneh ora. Pun ngoten mawon sinuwun kula nyuwun pamit nggih. Iya, Bagong. Kula tak nututi Petra mangke ndak. Ora rampung-rampung kahanane. Iya, Panakawan sing ati-atino nggih nyuwun pamit. Iya. Sinuwun Ndarawati dipun sekecaken kula nyuwun pamit. Iya, Bagong. Sampeyan mboten sampe melu-melu nika perkarane wong loro, aku ya ora arep melu-melu. Iya, aku ora arep melu-melu. Kok Prabu ki rak getapan ngono kae. Nggih. Sekecake lenggah nggih. Iya. Pokoke manut sinuwun Puntadewa. Paringke sapa? Nek paringke sampean kula legawa, paringke kula sampean legawa. Pun ngoten mawon rampung. Lah iya. Ya mergo kok Prabu ki gampang duka. Heeh. Pun Den? Yo, sing ati-ati. Matur sembah nuwun. Kula medal Jawi. Yo. Ndara Janawa nyuwun pamit. Iya, Bagong sing ati-ati. Ndara Kula Sedewa kula nyuwun pamit. Iya, Bagong sing ati-ati. Iya, Bagong sing ati-ati. Yem aku njaluk pamit. Nggih. Ngatos-atos. Mergo nek Petra niku nek wis kebacut nesu padha karo Prabu Baladewa. Prabu Baladewa getapan, Petra ya nesan. Wah, wis ora iso ana sing ngendhake marahi. Iya, Bagong. Pun ngoten mawon nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Mergi nek mboten kula sing ngelekke Petra, niku ora bakal iso kelakon tentrem kahanane. Iya. Mergo Petra niku arep neson, ning sing diwedeni mung iki sapa? Kula. Ora ngono nggih. Pun ngoten mawon, sekecake. Iya. Bareng. Iya. Pun ya sinuwun. Iya sing ati-ati. Pun nggih, Den? Yo sing ati-ati. Ndara Janaka kula medal nggih. Iya sing ati-ati. Ndara Kula Sedewa kula medal. Iya, Bagong Senayan. Iya, Bagong Senayan. Wis ya Yem. Nggih, atos-atos. Ora ya tau to diresoni Petra? Nate. Nah, niku bukti. Sebagai bukti. Nek Petra ini pancen gampang nesu. Iya. Nek ora ngoten jan wis Petra kok angel. Dah niku nganu tensine sok 250 tok. Lho. 250 per 180. Oh, dhuwur banget. Nggih, nek tiba lara. Lah iya. Pun sareng. Iya. Pun ya, Den? Iya. Pun ya, Dara? Iya, sing ati-ati. Pun ya, Dara? Iya, sing ati-ati. Dara Kula Sedewa lan pamit. Iya, sing ati-ati. Wis ya, Yem. Nggih, atos-atos. Ya ora usah nesu. Pamit bola bali. Aku ki meng ngomongke Petra kok ora perkara le pamit. Aku meng nyeritrake Petra. Petra ki wong getapan. Nek nganti ora tak elekke nek nganti
Ngamarta dadi banjir getih. Ayo. Pojok paten-patenan antaraning Prabu Baladewa karo Petra. Sapa sing kelangan? Ya ming Ndara Pandhawa. Nggih ta, Den? Iya. Areng. Iya. Oh nggih, Den? Iya. Oh nggih, Iya. Ndara Janaka. Embuh. Lho. Kok embuh? Pamit bola-bali. Koko Prabu, ana apa Dimas? Mbeta arta sekedhik. Menika namung badhe nyuwun sangu kula ingkang sampun kulina. Ampun ngoten, Den. Aja mirang-mirangke. Aku arep wong ora duwe ngene iki, kula niku kere. Kok sampenake dhewe. Ora sandadak kowe ngeneni aku, tenane rak ngono to. Lho, aku sampean padha karo ngina kalih kula. Kula pamit bola-bali niku genepi tata krama lho, Ndara. Aja nganti Bagong dianggep kawula cilik sing ora ngerti tata krama. Kok ngono kok dunekke njaluk sangu. Anggepe ora. Ana ora? Ampun gumujeng. Sing gedhe pangapuramu Bagong, nek dhuwit ora ana. Waduh. Sampeyan beto ora? Ora duwe. Alah. Rung nembung wis muni ra duwe. Ndara Janaka, Aku ora duwe Bagong, sesone ning Karang Kadempel tak paringi. Ndara Naglasdewa, Aku ora duwe Bagong, aku ora nggawa Bagong. jem kowe ngesak ora ya 50-50. Mboten gadah, sing wingi selawe rung dibalekke kok. Kalingan edan kok. Wis tak lali-lali nggih pon. Ngoten mawon nggih sinuwun. Ya sing ati-ati. Kae Unyuk-unyuk sak penake dhewe to. Tanpa nganggo tata krama. wah asem iki malah tiba dompetku. Lho, dompete sapa? Dompet kula. Lho nggawa apa? Weh lah dompet modern tak sak temburi. Dhuwur banget dompet gedhi. Oh. Isine apa? Werna-werna STNK, SIM, BPKB, sertifikat tanah. Dompet kok isine sertifikat bal. Nek mbutuhke sak wanci-wanci kan tinggal masuk ke sedulur kula tuwa. Sapa? Bang. Sedulur tuwa kok bang. Oh ngaten mawon nggih? Iya. Duwite ana ora? Wonten pira manut? Duit kok manut ora? Mesodo ora dedel sithik-sithik. Wah, pono kawan padha sak penake dhewe. Yayi, kula wonten dawuh Koko Prabu. Lilanana kula nyuwun pamit madal Jawi. Kula mboten badhe ngiklasaken menawi negari Ngamarta menika dados ajanging pasulayan. Menawi saged Koko Prabu badhe kula ndhakaken Yayi. Nggih Koko Prabu, sembah kula ingkang nderekaken Jengkar Paduka. Dimas Arjuna kula paring adhawu. Werkudara. Nggih.
Mura matur yayi pun kakang bingung penggalihku. Krana loro-lorone padha abote antaraning Kakang Semar kelawan Koko Prabu Ndarawati. Kula namung nderek dhateng kabijaksanan paduka Kanjeng Koko Prabu. Ya semono uga aku ya mung manut karo mbarep kakangku. Nanging saora-orane Dimas matura ora ketamung sekelimah kudu apa ingkang pun Kakang tindakake. Wancine wis meh bedhug. Munggah ana ing sanggar pelanggatan manembah marang ngersaning Gusti wanci bedhug. Sawise rampung nyebut asmaning Gusti Wolawali supaya entuk padhang saka kamurahaning Wang Mahanasa. Dimas Werkudara ya yen to pancen kaya mengkono pun Kakang bakal mbubarake pasewakan bubarna kang padha sebo ya Werkudara. Ya ngestake dawuh. Tatanan para kawula aja nganten ing kesempyoking aradan. Wah, ngestake dawuh. Kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas Arya Werkudara. Purna gatining pananggilan. Sanata Sukundur kedaton jeluk saking dampar kencana kinapit gambaran gading kadhiraken sangganing Promban Cedi manggung ketanggung Joko Paloro. Ingkang sami ngambil pacaraning keprabon kawis tinggal saking Mandrawa tindaknya Sri Nararata lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah jejengkaran tindaknya Sri Nararata wau paripurna sang nata arsa miyas kondur Yes,